Nggih. Sampun. Menika Mas Ribut nggih. Oh nggih. Oke, monggo. Mas Ribut diaturi munggah diringi apa serampake. Iya. Iya. Hah? Iya, Ayo, ora coba Mas Ribut iki jogete serampat karo mumbungi apik endi. Ayo. Wau dalu Mas Dwi anu nggih. Oh, wau dalu enten bintang tamu semu. Oh, nggih. Semumpel. Ayo. Yo, Mas Ribut, yo serampatke to. Ya. Yo, oke, yo. Besok mah guru karo Pak Deparno. Serapo. Contone, contone. Jendalu Mas Aribaut. Wilu jendalu bose. Ya. Alhamdulillah. Pripun kabare? Sehat. Sehat ta? Nggih. Normal? Normal. Jos. Nggih waras. Oh, waras? Nggih. Nek kur sehat tok wong edan kok nggih sehat ning ra waras. Weh. Lah pripiye Mbak Wimin iki? Mbak Wimin iki tak waras ora iki? Kula niku nek kenyondro wujute ngeten iku malah bingung dhewe lho. Diwujud-wujud ke aku kok wedi to aja cedak-cedak aku kowe iki kowe iki bangsane apa kok cerak-cerak kene iki wodiar Mbak nyun sewu sesuk golek sing rada patut tidak lunga ngoten lho man ane kan yo apa iki request lagu mawon manobong terus teko iki terus ki dadi anu mau ya hei lah mudha nyepeleke lah piye tak omong rene ya uang ta uang iki oh bisa tata jamu aku jane wis awang-awangan iki mau saestu bos e kok iso dugi mriki wis kaya wega-wega mbut gawe nyambut gawe kok wegah eh tenan tekan parkiran wis delalah ketemu cah cilik to bos heeh nembe parkir ora dijegoki lah ditakoki cah cilik piye bayangane kene lho kula kok ngoten heeh oh nggih mriku mas sampean bintang tamu nggih akhire nggih ngoten to tak basani iya tak kok mrongos lho arta antemi cah cilik lah kowe cek mendeng nek cah cilik ngono kuwi lha lek men lagek medhok kok mobil ki nek cah cilik bancine teko lho bancine teko
ning rapopo nek aku wong kan sabar. Sesuk meleh aja nganggo ngene ya, Mas. Tapi piye? Ora ndarani bintang tamu dari Bang Telon lho kok lho rambut. Ayo. Kucing Bang Telon lah musio-sio. Kuwi jane iki gingsul apa to kuwi? Gingsul niku ki. Oh, gingsul. Nek gingsule kakeyan dadi gingsule kabeh. Nina kok mu naikke iki arep ngene iki gingsul kok dirake sak daran sing go nyengkek lethong kae iki. Nek omong nyepelekke iki jero iki. Nyepelekke garok iki bintang tamu kancaku. Aku ngetokke kekedalke ngono ra tekan. Rupamu ayu resik peceren iki koyo sing go nyengkek lethong kae. Iki ki untu kok padake cengkeke iki ya ngono. Ning ya untu kok ya gebangeten. Iki dak duwe untu ya bangeten. Ning masjid ngisini-sini kancane. Wayah sujud arek ngadeg Mas Sajadahe katut ki apa ora. Kok nek sajadah ora dok lumrah. Lah piye? Lah kuwi langsung apa ki jenenge? Tegel. Tegel iki katut kok dadian. Well, aja do nyepelekke wong mrong, Mas. Lah piye? Loh. Amit sewu lho. Apa? Wong mrongos kuwi pait hae akeh. Apa? Tur wong mrongos kuwi jan luar biasa. Kok iso? Paribasan. Aja rasane nyekel ngono piye to? Paribasan kewan yo. Wedhus. Kowe ngerti wedhus PE kali gesing. Kae semakin mrongos semakin larang. Oh. Lah kae ra wedhus. Lah kok iki wedhus apa menungsa? Bayangno nek aku dadi wedhus ora jur ning jilian. Maksudnya go lanangan ngono. Sorry aku dadi rasiut. Wong wong warga kene apa golek mantu belah wong sing kaya aku. Lah ngapa? Loh, bateni no. Bateni iki nggo napa? Mayoritas warga kene rak petani. Petani. Wayah tandur rasane wo garu rasane wo luku. Terus anake mantu kur. Ora kerumpal kok. Nek kowe upama bebojan ro ribut ngono patut tok, Lek. Amin. Hei, sapa mau? Amin malah. Iki duda. Duda pirang tahun, Lek? Alhamdulillah, telu. Telung wow. Tahun. Ning kuat to sampean? Kuat. Maksudnya ratu kutuku. Rak, sorry no. Mana ceritanya? Apa aja jadi duda kok wedhuse jur meteng ayo. Kene cah tertib kok. Sing penting anu ngati-ati golek bojo aja mung waton ayu. Betul. Soale wong ayu nek agem dijak mbat-batan, ora dijak rekoso sing rugi kowe dhewe. Dhewe iki seniman, duwite ora bendina etuk ora ajek. Nek ra iso manajemen keuangan iya. Kuwi. Terus kok mantu ndek bojo ayu mah rekoso. Lah ngopo? Gun nepaki kanca-kancaku. Lah ya apik kancamu nek karo kowe kok ya tetep. Ya iki anu dudane anu kelek ngatem isoko. Hei. Dudane ngatem isoko. Pengedan. Ndongake warga jiwan. Derek memuji derek donga kagem sedaya warga jiwan. Jiwan. Telap kidul. Telap kidul. Mugi-mugi sak bibaripun pawayan dalu punika sedaya warga tansah manggih rayu wilujeng. Amin. Tinebena godha lan rencana. Amin. Pinaringan gangsar lancar anipun mupati rezeki rezeki kang berkah lan barokah. Amin. Ora sampean coba ning tengah, Mbak Apri ning pinggire. Wah, Jan. Pripun? Wah, yang dicondro kaya pancuran kapit sendang. Saking apike kok. Telui grojokan kabeh kok sendang. Lah wong telu iki talang kabeh. Oke, sen anu to, grojokan to. Grojokan kabeh. Grojoke pancuran kapit, nek sendang iki kapien. Heeh. Kapit peteren ngono. Aku belik kok. Alah. Belik. Belik kan cilik. Nek nek anu sendang kan gegeden kan aku saya perawan belik. Perawan aja. Kapit men. Ngatur ke Pak Lipur, Mas. Ngatur ke Pak Lipur. Nggih. Aku ora cerak-cerak aku wedi kok. Jaringku ndak kecengkek ngono. Nggih. Menika wonten ing ngersaken podhang kuning utawi sesi deman kalian Sri Uning dipun bawani. Oh, podhang kuning kremenane Mbak Nina niku. Lah niku Nina, remen sanget Mbak Nina. Nggih. Gandeng menika bintang tamu dipun Mas Ribut ya, tur kondang suarane iki hebat. Nggih to Mbak Apri? Kirangan. Manut aku apa-apa iso. Nggih. Apa nderek ya. Mriko Sri Uning nggih. Uning.
Oke. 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 Walu seket tak ra oke. Wah. Walu seket. Nek kula jane arep ngarani nggih pekewu. Heeh. Mas Wawan dek wingi telepon. Heeh. Mas sampean benjing tindak tenjiwan wayangan Mas Jalu. Amet sewu danane jenengan pinten? Weh, kula ra yo pekewu to, Bos. Nah, pun sak pawe mawon nek kula teng luar desa biasanya nggih 850 aku kon. Weh, to ki padha ngarani. Ora 850 iki 16 gon tak cuk pisan kok. 16 senggon. Ning mboten, Mas. Niki wau kula pikantuk bocoran saking Mas Wawan. Kok nggih aku lho, Mas. Menawi Mas ribut niku 15 juta ngoten kersa mboten nggih. Pun cukup. Dadi bengi iki 15 juta. Boleh ranggondas kowe. Bose marahi teratapan cukup jadi. Mangga sriuning, Mas. Iya. Bismillah sak enjoy. Nggih. Ya slow wong. Terajah tidur iki padake. Sinebut pak lawan putri. Wah. Biat. Besok ini itu hasil seko bintang tamu. Yeah. Nunggu mbak diklumpuk ke untungnya dipangur-pangur apa pieng. Benar ada patutnya lho. Nyiwara kok sampai ini janah. Lu tenang kok leh coba sawangan kok sampai. Kalau penggemar kejak foto bareng itu ada janah lho. Nunggu kira malah gila tuh dengan kejak foto. Nek orangnya mbak kaya mbak Apri biatnya diganceng nganggo apa. Kawan. Kawan. Wah. Lah apa kapok ora. Tak bendrat pisan mah lambene ndomble. Lah bendrat kaya Sri Kuning Mustika. Tuban. Masalah yo leng kuliah ben ra lulus aku. Wah. Elek-elek ngeten nggih isi, Pak. Isi lendut. Isi Solo. Ya gandeng anu sampean ya aja dhewe, Mas. Nah, duet karo Sang Guru. Sang Guru. Nah, niki Sang Dwija. Karo dicekeli kene, Mas. Oke, ceritane aku Sri Hunung panjenengan anu Wiratmaya. Ya wis telung tahun. Hati-hati aja nggocek personel lho. Oh ceritane kowe iki kok personal. Sopo kene? Sri Uning wedok ra resiko. Ayo Sri Kunting anti meteng. Wah. Putra kancang sira. Lahan. Kembet. Lahan. Iya rasanya Mas Ribut. Wah, gih, luar biasa Bos, mbak ini ngakep tebok. Anaknya lho, hati-hati. Mas. Anakmu, yang jero wetenge bojomu kuwi lho. Oh iya Allah. Ki mau Mas, ngelakur ya. Lho, ngelaku, gulululululala. Pindah nengkene, gulul sikile metu. Sikile gundul. Babelo. Nek malam pertama orang berbagi tanggone ya. Untu gabru. Abri kusane mbok ora ngono ku terus. Ora. Aku ya ya ya. Takal lho, Pri. Iya ya sing gedhe pangarupamu to, Le. Pangapura. Iya kuwi sing tak maksud. Kang Mas Wiratmaya. Lah, piye diajeng? Panjenengan mangertos. Menaik penjangkalan kula menika sedulur Yayah Rino ingkang boten saged sesambetan tresna, Kang Mas. Iya diajeng. Pokoke apale gur iya diajeng. Aku karo kowe iki Kakang Adi. Oh, Kakang Adi. Ning kowe jatuh cinta karo aku. Karo Kakang Adi kok jatuh cinta kan ya ra itu. Ra itu. Terus
sebenarnya aku tuh dua adik kandungmu. Oh, ngono. Terus kowe prasetyo, ngono kowe prasetyo. Ya ora ono anu sida omah karo kowe, muga-muga sepasar bubar kowe ngono. Kan kowe dijodokku marang Retno. Ki wose ngene diwosi ora mudeng. Monggo wis. Aku nek ora sida karo kowe, matiku kuwi nrocok gaman. Deng ya wis, terus kowe mati aku. Yo lanjut pateni wae popo jayane. Critane lakone. Sing romantis. Yo, tangane. Astagfirullahalazim. Bella. Wirat Maya. Iyalah, selamat rumuki di jagongan. Wah, kene iki tak paseh-pasehke mah. Kang Mas Wiratmoyo. Piye diajeng? Mbok pilih wonten ngalam donya menika mboten manut wonten manut ingkang mongkok penggalipun kejawi namung kula. Amargi saged cecaketan sesandingan kalian panjenengan ingkang benjang badhe nglindir keprabon wonten ing Bojonegoro Kang Mas. Iya diajeng. Ah, penerno diajeng. Nah, iki kok sikilmu ngidik-idik. Kang Mas. Udah sikil lato-lato. Bosok. Kang Mas. Priye diajeng. Besok desa, saiki desa apa? Kulo selagatel. Oh, diajeng. Aja dikosot-kosot aku ora rangkepan. Tan burung sriune. Ayo persiapan mati. Lagi gugur ki. Gugur. Kang Mas Wiratmoyo. Oh, piye dek? Menawi sreneng boten kelampahan sesandingan. Malah leng mati mikir diajeng. Menawi sreneng boten kelampahan caketan kanan panjenengan. Sineksanan jagat saya sini pun Kang Mas. Muka-muka matiku kenyotok Kang Mas. Wis, mah engkol rok jan. Dikandani piye? Malah cementel to, nek dikandani so ijul to. Wis. Mula ya mula. Nek gapruan ki hati-hati mah. Gagar otak lho kuwi engko malah. Ora mungkin. Wong wis randhe otak. Ora dirangkul Mbak Mimin kok merem-merem ki ngopo? Alah bos ora mereme pripun? Lah piye? Omak petok. Ya gor critane acting-e ngono kuwi mau. Jenenge tresna sejati. Tresna sejati. Heeh. Dadi bela negara mula Sriwuning ki diarani Mustika Tuban mergo maju perang. Lho. Ya langgami dadi mustikane. Tuban. Mbak Nina, monggo. Monggo Bu Nina. Ya, sinden weton babuan yo. Sinden babu. Yo. Eh, Bu Ibu Nina. Sing wedok iki kene sing lenang kono. Wedok. Linge terkis anu tetak ning ngupit kaya aku lho, Pri. Aku kurti kerek kunir. Apane? Irunge. Yo, Sri Uning, ya. Monggo. Sri Uning mesti kutuban labuh tresna lan sabaya pati marang Raden Wiratmoyo kang wis prasetyo anandya.
jelaske seragamke podang kuning cok ya. Kuning lah wis dirong lagu gitu. Tur dalu menika Mbak, menika ugi sinenggan bapak-bapak Mustika Muspida. Nggih. Tamatan Karang Longko nggih. Mustika bapak-bapak Kapolsek dan Ramil. Matur nuwun. Lan ugi matur nuwun dumateng para kadang-kadang Karang Taruna nggih ya. Mepan wong tening mriki nggih. Lan ora lali nduk apa ugi ngaturke panuwun kelawan panjenengane Bapak Slamet ingkang daleme minangka transit para kadang-kadang Puspita Laras. Iya. Nggih. Menika wah iki langgam sisi sake. Oke, menika. Niki wau panjenengan apa Mbak mriku Mbak? Sesi Deman. Sesi Deman nggih. Nggih. Nah, niki ugi wonten Sesi Deman saking toko bangunan Sari Warna Telompak. Ya. Monggo sik sake. Ya. Sinten menika sindenipun? Mbak Mulat. Mbak Mulat. Ya.
Mangga Mbak Murat saking Kabupaten Semarang. Nah, sing ngakane ora saya saka Pasar Minggu Jakarta, mau sesi geman. Sini Bu Mulat. Dalu menika ugi dipun live streaming, Mbak, saking Sanggar Cemara. Sanggar Cemara. Kalian Haji Sun. Oh, kalian Haji Sun. Nggih, matur nuwun. Nah, jan. Nggih, pamundutan. Nggih, pun bawani, Mbak. Mbak Mulat, Mbak Mulat, sing wedok sebelah kene, sing lenang sebelah kono. Tak laramu beri wong dene weger wong. Aku wong ora seneng apusi wong kok. Ya iya, jan. Maka lalu Handerek sambangki. Mbak Apri. Halo. Mbak Mimin karo Mas Ribut iki bareng jejer kok kaya wayang iki ya. Alah yo. Alah yo, jebles kok. Ya susune sawutah-wutah kaya ngono gak. Jan kula tak rapet kok. Lah biyen ra ya gaweanmu ngene iki ta. Rumiyen, iki kan ra mengangah ngoten niku ra. Kok iso aku ngumpul cakile kok ya iso pas iki. Loh, persis Mas Ribut iki. Halo, Bro. Halo. Sesama lho, sesama. Oh, iso. Sesama iki kudu rupo. Sing wedok ya mirip ya. Aku ya nganggo. Sing wedok ya mirip. Aku ya nganggo ngono iki banget iki mosok. Wing nganggo rong ngono kuwi bocahe rewel. Malah bocahku jalan-jalan. Malah ngejak piknik. Aduh. Ya mangga. Iya no. Ayo cilik kenapa apa? Kenapa apa? Mana jenengan? Jene yo gede, neng kok rupane muntir. Eh, sedot. Ndak saya ditutupi kresek Indomaret. Ndak. Pomo di bojoku iki rekoso. Ndak kok rekoso. Ah dijak dolan pomo arek ngrangkul rekoso. Ora. Eh, yo ora apa-apa. Malah seneng ta. Nggih. Saking dalem jam pinten Mbak Mulat kalau mau? Mau jam 7. Kok aja gak usah. Jam itu. Sak jam dugi nggih. Mbak Mimin. Mereka ugi matur nuwun, mereka ugi tinenggan mereka anak kula. Mereka Genduk Wahyu Handayani. Mereka anak kula Sampir. Anak Sampir. Nggih. Bari iki ndene nduk nyelak bapak nduk. Nggih. Jadi nalika Mas Jalu mayang, Genduk Wahyu ki pas lahir. Lahir. Oh, anak sampe. Ya anak sampe. Saiki ya wis sepira engko bari ki rene. Pendak-pendakan tenjiwan mesti genduke diaturi minggat.